kari sing siji ye. Assalamualaikum selendeng. Waalaikumsalam tai. Eh bocah. Kyai kata. Ke pan sabar wong nyatane krungu ya. Atuh. Kyai Ma'ruf neng pesantren Banyu Bening ye dihormati karo seluruh umat yang ada di sini. Uluk salam ke wajib dis jawab. Sing salam kue sunah, sing jawab wajib. Jare sapa wong ana salam sing ora wajib dijawab? Angger dijawab malah salah kok. Wis. Salame apa? Salami imam anger lagi jamaah kayak aja dijawab kok imame assalamualaikum makmume waalaikumsalam bubar kang wong belajar agama aja ngotot. Iya bener kowe santai bae sing penting ikhlas. Ikhlas bisa mentas sing neraka mlebu maring sawarga. Swarga kok sawarga swarga lah ya ning swarga kan sawarga. Iya ta iya sama neng dunya ya perpan nginung ciu dilarang agama ya mengapa mendem harus neng akhirat harus neng suarga oleh ya pan telembuk mengkodang neng suarga oleh pan mendem pan neng suarga oleh ayo gue ya ya panggung kan orang ngedun namanya ngajak di siapa maning sup wis cup ke terakhir wis liane pirang-pirang. Iya ya. Heeh, keduwuren kangelan dengak penontone. Iya ya. Heeh. Bisane kon ngomong muni tai sih. Manusia kan gudang tai kok. Mulane ana ngaji toharo, paham? Leres, Kyai. Bener. Kon jagong lupit saritin kon jagong. Nggih. Srendeng. Nun. Kon dundang muni dalem ngono mbiyen. Dalam tane yang huruf Arab lah kau anger nun ana nun wawu hamzah ho'oh hamzah iya iya pekalongannya ho'oh primen kok malana tambah cici maning apa hara comal terus kagian itu nang kiai ne bangga wapan di tes ilmu ne kon ora bisa kon keproksisan kon aja kaya aku ya boleh iya tau iya lah waduh kon ngayong bisa bahasa Pekalongan nyosi ngayong lucu bahasa Batang pimen eh pimen lucunya pimen bahasa Batang anak bakul ayam ya tuku ayam 5.000 ya dinyang 6.000 digawa balik ya bojone ngomong pimen lah wong ayam kulaan 5.000 kok dinyang 6.000 kok gobeli terus gobeli lah primen sih lake kera maksudnya ke wong danyang 6.000 kok digawa balik kayak gue diwe kena dikekno lake kera gobeli makanya ngerti kan sih karena digobeli kan ngeruki sili tuh ya gobel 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 ngerjain apa kok ya iya bener selendang nun gajah keperekan bangset terus mangan jengkol lah perek-perek kayak gue mangan jengkol paling-paling rong puluh iji kok paling-paling rong puluh iji kon pengen pimen endah bar mangan jengkol endah orang mampu jengkol ya kepengen no pimen resep gampang pimen coba caranya bar mangan jengkol ya. Nginung uh-uh. Banyu putih ya, terus. Terus mangan pete terus. Terus, peteo. Nama gue peteo. Ya sebenarnya orang mampu jengkol loh. Iya iya. Pengen orang mampu mending ya anak. Apa? Pengen orang mampu jengkol orang mampu pete anak. Orang iya pengen. Mangan tai. Oh. Ngatur langsung ngempam pak tim ki konjung terus ada bapak tuh butuh ko romo penemban. Waduh. Ya bocah kayak oli sopan keliwat. Be kon miki ngaji masalah najis
kon bisa medarakan perkara walimatul khitan apa ora? Jawab. Imen kang. Ibu temen. Kon sih gawe gara-gara ngomongin mulanya wassalamualaikum salam tai. Iya hukuman ini ge. Ya suara apa-apa. Sebenarnya nyong siap ya kang ya? Iya. Iya wis. Suara apa? Muter kayak. Muter kayak. Panggalan. Kayak panggalan. Singarane walimatul kitan. Kue melune ngaji neng ngaji toraho. Toharo. Toharo. Bersuci. Kue sunae Nabi Ibrahim alaihi salam. Ibrahim ah. Nyong undangnya Ibrahim oh. Angger koneng daerah Persia undangnya Abraham. Abraham iya. Iya Abraham. Wong nyong tekel ya Ibrahim. Iya. Ibrahim sih. Ngrohim. Kue Nabi Ibrahim alaihi salam niku duwe bojo loro. Bojo sijine arane Siti Sarah. Umure Kanjeng Nabi Ibrahim alaihi salam 80 tahun durung duwe anak. Barang dolan maring Irak neng Babilonia, Nabi Ibrahim dihadiahi dayang-dayang. Dayang-dayang gak apa? Dayang-dayang orang kene ya sinden lah. Ya bener kayak nyong ya. Ya kayak kon, war konta tuh dayang-dayang si? Kok. Eh? Siapa? Kon layangan petekan, ya kasih ngayong lemu nemen, ya petekan tuh gelan dream. Nah seneng ada. Mau sinden gak orang kena bongkot pucuk ya kon. Sing penting waras lah. Iya, sing penting waras. Aja kesirian karo jejere. Ora. Jejere tau ngana pendampingan terus. Rata edan. Tak tonga kena wis muga-muga jare nyong tegun. Amin. Yen tak kon bisa ditonga kena karo batir-batir. Nggih. Sadurunge kon mengko duwe lanang kae. Nggih. Dirasani siji-siji siji-siji. Sedako ya. Sedako nak. Iya maksud entute nggih pro-pro ngono. Terus nak. Lah niku barang Nabi Ibrahim alaihi salam sunat. Siti Hajar meteng lahir Nabi Ismail. Ismail alaihi salam. Terus nalikane taren pandiwayo Dewi Siti Sarah ditakoni Nabi Ibrahim kon gelem tak wayo karo Siti Hajar. Jawabe gelem tapi dadane dingin nduk nduke mateng. Wis sembromong banget. Alias sembromong. Panas. Panas. Dadi laka sing arane wong wadon gelem diwayuh lang. Iya bener. Kaya ngurung tawanan yo. Langka. Saliyane bojone yo. Bojone yo nek diwayuh siji, diwayuh telu, diwayuh papat mesti gelem meneng. Iya. Nggo masak ndok ta ora mateng. Eh? Gawe kambir guling lah kowe mateng. Ngene ya. Iya. Iya, dadi luwi ngep-ngep. Ki bisane meneng pi men maksud. Meneng perintah tiga lunga klengerobek. Iya. Ya Allah. Kena weruh yo gak wasi den ayu mari rumah pe mendelik mencicil. Iya. Mencicil ngecengker. Terus letter 5 menit bok. Iya, karo nyekeli parut. Sing gua apa? Ngampleng. Sika. Ya ngau helm mo. Ya. Kegagian. Santai bae kagian-kagian metang be turung kok. Anjok langsung celingkrik mene ya. Iya sih derane wedang kopi pe urung metu. Sampeyan santai bae kalem. Teh botol iki gelem. Anyong areng nginum teh botol nguyuan. Oh. Sebab itu mengandung iya. Nitrat dan nitrit. Oh. Ki sampe dunge kamerane ning kene pan gua apa. Tak pesen apa wedang anget? Eh. Tak pesen apa wedang anget? Wis. Wis. Kok turu. Mata meuyah sih. Orang pengertian. Orang hari urung mata pesen nama meuyah sih di karena iya, wong gujur raimu ya.
kon kaya sentimen-men sih karo Peti. Mbah, wis ngarane nyong mencintai nyong ping pirang taun ora tak tampas. Ya ora kelakon lah. Ora kelakon. Ya pikirin nyong arep nyong bojone kon, Pet. Pimen. Bisa kaya tengis tumumpang tahu ya. Kaya cecek tumumpang kebo. Nah, senengane. Terus primen. Niko sunai Nabi Ibrahim, tapi wonten bangsa sing melaksanakan sunat tapi bukan masalah syariat atau hukum, tapi masalah keadaan fisik. Maksudnya ana bangsa sing arane suku Semit. Suku Semit kuwi sing saiki arane muni Asmat. Bisane disunat, bisane disunat ikute dawane rongkilan. Kowe ikute tok durung gagange. Rongkilan ya. Dadi anger nguyu ya apik kok kaya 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 plembungan disebulna omong pertamane kaya gitu nguyu prudung kaya ngono. Cici niku lorone anger kumpul karo bojo tanjingna nekuk. Angel wal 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 wal. Akhire suku Smith memotong kulup atawa ikut del. Iya ya. Nggih. Sing arane wong sunat niku miturut kitab niku kudu pucuke dikethok terus procol ndase kudu katon. Kudu kaya kiye bentuke harus. Bentuke harus kaya kini. Mendolos. Nah. Ya mendolos. Soale iki tempat nguyuh. Ke bolongan orang kena terhambat. Oh. Angger bolongan terhambat ikut berarti esiana turane uyu. Najis iya. Secara ngaji toraho. Toharo. Toharo ora sah. Ora sah nggo salat iya. Paham? Iya iya. Mulane sampean yuk bojone engko tekan ngomah dideleng-deleng menuhi syarat apa ora. Kadang kala ana sing gedhe ana sing cilik. Kadang kala ana sing ditekuk ning kene jebak. Nah. Kiye angger sunat kon ning Bali kiye mulane ukir-ukiran kiye. Berarti menurut pesanan ya? Apa? Menurut pesanan. Mbok harus sunat saiki menurut pesanan. Ari wedalange sih kaya angger nyong biyen sunate. Amen. Ora oli ki yo. Sik mau linggi suara. Ora li mangan nduk, ora li mangan apa tapi nyong kan bener. Iya. Sunat nyong mari dengan di telung wulan. Si Pimen. Muntane nganti seprene polang sih. Telianan dengan denge. Telu. Penting sruidil ya. Iya, penting sruidil. Nyong jaman iki raya nak. Orang nanan dengan denge ya, beli bana dengan denge. Orangnya kemanisan cari jarno. Nyawanya si Nur, ya. Si Nur dek. Tunggulah takon. Ya. Nyuwun sewu kiai. Apa? Angger wong Islam niku detail, artine rinci. Ngarani barange wong lanang kuwe angger durung disunat arane beli. Oh. Sing ana pucuke. Iya. Ki ngaji toharo dadi saru. Sing padha kuat kupinge. Wong ngaji sing arane ngaji kesucian. Iya bener. Angger wis diguang kulube del, mulane ngundang bocah lanang kulub, kuwi maksude pucuke sing beli ki, sing diketok mau. Iya iya. Sing jare menene arane ikut, ikut. Kulub. Sawise wis kaya kuwi diprucul. Mulane anger wis sunat arane jelek. Niku. Kiye ilmu ya. Ilmu aja diguyu, diterangna nemen-nemen kok. Penting kuwi. Penting. Tanggapane belarang ya. Iya. Ya. Angger sing loro kuwi ning ngisor. Iya. Kuwi angger durung dibungkus nganggo rektum. Ya. Loro kuwi arane gijil. Tapi yang harus dibungkus dibungkus nganggo rektum arane kontrol. Oh. Kayak gue. Paham? Iya, bukan dibungkusnya kresek. Rimu. Gue arane rektum. Rektum, oh. Iya nyong ora pati paham. Ya wong kon wong wadon. Iya, iya. Wong wadon iki lak kepenonjolan langka, anane belekan. Ya. Wong wadon sunat apa ora? Iya, kudune sunat. Kowe nyong pantakon kowe miki. Angger wong wadon ora sunat. Iya. Kowe angger nguyuh. Barange kudu diselentik-selentik ping pitu. Tes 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 ngono. Nang ayung jarem oh. Ya kowe miki salahe sunat ora sunat. Wong angger sunate wong wadon iya. Arane selam. Oh, selam. Paham ya iki iya. Ngono padane ngono iki kudu digesrek iya.
close up om ya, digesrek, diamplas, secuin gak syarat. Oh. Angger ora, kue gatelan. Oh. Kue gesrek cawat, pe langsung hihihi gue. Gue angger wong Pekalongan ngarani puru sente, gue kayak gue. Iya iya. Mulane bener, anane ngaji toharo, ngaji bersuci karena menungsa kue panggonane salah, panggonane barang sing kotor. Iya, arane manusia. Agak sing mambu, jelas. Orang santri, orang kiai, orang tukang becak, orang bakul bakso, orang kuli bangunan, pada pantak tuduna, tak cengel napa sih ngerti dewek enda detail, enda kaya ngapa rongok na suk astagfirullah kaya maringyo kaya kaya nemen sih cemeri-ceri jata rokok kudu dingin walaupun wadon ngerti oh. Sinden lo kan ngerokok. Sinden tau ora sing ngintil lo. Ah, ini apa sih? Oleh-oleh anak. Ya. Anjuk timi ki. Mata. Kotoran sing metu sing matarane apa, Pet? Belek. Belek. Cungur. Iya. Kotoran sing ning cungur kuwi ngergari ngarane upil. Angger sing teles arane umbel. Upil rasane asin. Nah, mulane ngerkon jangan asem uyain tong aja kuatir. Pimen sih? Ngudek upil bae kira-kira ngonong sa sendok ngono di kubro ya kayak ki ngonong. Arane jangan asem rasa upil. Lah. Wis guna karo lanange kon kok apa arane? Demen no. Demen nemen. Tambah guyih, guyih, guyih. Ya. Kuping. Jelas. Banyu sing metu saka kuping bahasa Arabe al-qafakun. Arep bahasa kene kopok. Iya iya. Durung cangkem abobe kaya kaya. Durung mening. Apa? Kelek. Iya. Durung silit. Duh. Terus tanggane, tanggane silit mambu kabeh. Mulane anger ora bersuci niku mangke sembayange mboten sah. Banyu wudune ora sah, ora diterima karo Gusti Allah. Gusti Allah. Ku bisane sembahyang hukume wajib. Kentenan no sing terang lagi ya Saridin aja nyong bae. Wong bayarane padha kagian mene. Kagian iya. Bisa kaya ora sabaran temen ya. Yang bayarnya tambah ya kena orangnya gue nyicil origin aja khawatir langsung gue jatahnya Pak Ul di gue kena si Kris ya kena orangnya ya kami kan cek di mening bisa nih sembahyang gue bersifat wajib ngeten no kiai nopo-nopo yang kan domong nasi serendang niki wau menungsa niku mboten duwe napa-napa. Angger menungsa niku bisa kuasa maring panca indra, laka menungsa bisa mempertahankan rambut endah jangan diputih, langka untu endah jangan diompong. Mangan kepenake kaya-kaya menghirup udara nyedot angin ambekan nyong ora tau mbayar. Kuwi angine sapa? Prengasane. Sawangan nyawang gunung enak, nyawang wong wadon kaya makces. Ndar sing ayu. Iya bener. Are nyawang petitan nang nek yang nek. Cok kaya kowe. Ngeces karo nek. Kene terus iya ya. Engko niku kabeh canes gadane kula tapi lama juda illallah. Setiap sing mawujud niku afale Gusti Allah. Mulane kula bisane nyusujud karo ngarsa dalem Allah endah nyong dingin slamet wong nyong niki agak wong duwe agama lah agama niku sing go bedakna antarane menungsa karo kewan. Ten pakaryoso nganakaken waling matul hitan karena menungsa nyong gedene seprene durung tau weruh anak kucing melaksanakan waling matul hitan. Iya selendeng lagi tafakur gak ngajati kode-kode sami contohnipun ayam jago kaya ngerpal numpaki babon nah tertawa anak ayam jago ngana kena ijab kobul ya langka
Pimenteng. Ya langsung ditotol tapi ngarep menungsa kaya ora kudu poyan karo waline ana siksane saksi saksine loro ya saksi biak lanang saksi biak wadon mas kawin tarik hati bang rana jadi bayar lah kaya utang kalau mas kawin emas kurang kira-kira orang di duitnya tidur kebutuhan iya terus ijab kabul sekarang ijab kabul bapaknya waline mas rana kita pas rana kon pada ditumbangin borong ke kebun-kebunnya kon jadi ngerana wong lanang beli gak bawa wong wadun orang pamitan karo bapaknya orang pamitan karo waline berarti gue kewan bisa kebaik apa-apa aneh usia ya kabur laporan tuh pada laporan kiai laporan primen kulo diutus kali sampean dikengken keliling tigang pulau bareng karo slenteng sing pertama kulo niki manjing maring pulo goneng pulo niki wonten kewan kedek lagi gendong anake barang repan jukut gedang kepleset tiba kedek kewadon kecembet pring kedek cilike niku anak-anaknya pada nangis karena durung disusoni durung dipakani sementara mbokene kedek kowe kecempet pring rumangsane kula kayong ora isep ora tega niku tak tulungi si kedek wadon gedange tak penek tak sogena mangan gelem nyusoni anapa akhirnya sing luka napa ya tak gebuk nang kami jara tak semprot-semprot nah barang kedekepan mancing maring alas nglinguk kalian kulo kedeke jebulane bisa ngomong kiai ngomongnya primen kados niki matul nuwun Saridin kon wis nulungi aku kapan waktune kon butuh aku tinggal ngundang aku mesti teka Saridin ngomong aja gue sama kunyuk kok ngomong aja apik terus saya sampe nikah terus niku kulo jujuk maring pulau kedua niku wonten gombangan iwak anak iwak siji iwake layina menjeng ini iwak layina iya orang alip tok sing layina alip layina kan alip sing menjeng ya iya ini iwak layina bang resipur gue layina nemen gue nah, por aw terus iwake tak balang akan maring telaga gombangan biur lagu iwake nyilem bareng nyong panlunga iwake nyuwiti ya gue lah kurang lirik jebulane iwake bisa ngomong kiai ngomongnya kayak gie matur nuhun kisanak kapan waktu nesliramu butuh bantuanku aku siap ngerewangi sliramu kisanak terus silem malih niku bareng muncul maning kula pantekan terus ngomong maning ngomongnya kados niki matur nuwun kisanak sampean wis
gelem ngrewangi aku, telu tetulung karo aku. Kapan wektune aku bakal balas budimu ki sana? Terus ya wake apa ngomong maneh. Ngomongnya kayak gini ya. Oh wis so. Barang kula niki nulungi iwak kula nyabrang mali maring pulau sing ping telu lan iki gumunemen. Anak kupu kecangkol goning garang gati pan dipangan gonggo, gonggone gede nemen. Jerit-jerit kupune njaluk tulung kados ngaten. Tulungi aku, tulung aku kena garang gati, tulungi aku. Kulo kan asale mboten ngandel yen kuwi swarane sapa apa warane kupo. Kulo tak pereki. Barang tak pereki tak senggol klutik ngonong. Terus diweru ana wong, kupune ngomong maning. Aduh Mas, beneran cepet tulungi aku kena garang gati, cepet tulungi aku. Loken kupu ngundange Mas. Kupu menjeng tem. Kupu menjenge para nemen kowe nang. Kisana. Nah terus niku barang kula pan pamitan tak cukut cekset. Gonggone tak gusa niku tak cukuti garang gatine tak umbulaken mabur terus ngomong maning kupun. Terima kasih Kisana wis nulungi aku. Kapan waktune kon butuh bantuan tinggal sebut namaku 3 kali. Kue kupu, raine ambon nemen kupune mau shooting kue mau. Aja soal hasut deh. Yes, aja dureh kon kue nulungi kewan-kewan sebab si kiai repan ngajarakan perkara khairunnas anfa'uhum linnas. Sebab menungsa urip ning alam dunia sing arane hablum minallah. Raga diwene nyawa, ragane nggo tobat taat nyembah karo Gusti Allah. Karena raga kadangkala sering dinggo kanggo gawe pekerjaan sing dilarang dening Gusti Allah. Padahal raga daging, raga balung, raga otot, raga limpa, tenaga lan sapi turte sing ana ning jeroane menungsa kuwe paringane Gusti Allah. Ambekan ora susah ana kompresore wis bisa dhewek ya. Ya kuwe ngising ora susah dadak disedot ngeden bae metu. Kuwe nyong sing gumun siji kiai maring Gusti Allah. Apa sih? Nyong arep kumpul karo bojo. Kuwe sing metu dudu uyuh ya. Padahal dalane padha. Nyong ora pisan bayangaken Yusuf besok bergaul karo bojone sing metu yuh kaya blok teko ya banjir hebat temen Gusti Allah klepe primen donge kowe menan iki lorone ilat rasa asin ya ana nggone rasa pahit ya ana nggone ngature primen kowe donge mulane nyong karo Gusti Allah kaya ngacoran terima kasih nemen tak tim nemen lah iya kanggo tobat kelawan taat nyembah karo Gusti Allah. Angger kablumi nanas pimen kowe. Kablumi nanas ke maksude besok yen nyawane wis ilang sakaraga wis tau dikenang karo masyarakat yen ragane wis tau nguntung na wong liya. Angger durung bisa nguntung na wong liya, sing penting aja gawe rugine wong liya. Titik. Nggih. Iya. Lupit. Dalem. Serendeng. Dalem. Ayo kadang tengah. Pada pene goyang. Kie ana negara arane negara Medang Pari. Negara Medang Pari duweni adipati sing arane Bupati Patalon. Bupati Patalon kuwe mbangkang perintahe Raja Medang Pari. Sang Prabu Kuncaraningrat.
catet kuntara ningrat Bupati Batalong anakakan pemberontakan perampasan-perampasan gudang senjata gudang minyak kalawan gudang duit sing arane ebang-ebang kue dicolongi karo Bupati Batalong siji bae lakas sing bani nyekel Adipati Batalong senajan kejahatane tumpuk undung rencanane Bupati Batalong arepan jongking kawibawane negara medang pari negara medang pari repanti rebu karo Adipati Batalong Uwilang Uwai mulane seliramu kiye tak usir saka pesantren makili para santri-santri keprake nganggo tugelan anu kok gender kon nyabrang maring negara medang pari temonana Adipati Kuncara Ningrat kon daftar dadi relawan cekel Adipati Batalong amar ma'ruf nahi mungkar kuwe cocok kalawan ayat sing monine ku anfusakum wa ahlikum nar jaganan keluargamu lan dirimu saka siksaning geni neraka supaya manungsa ditulungi mentasakan neraka manjing maring swarga-swarga sanggup nggih dalam sanggup mangkat jigral lumambah kemeneh tak sangoni raharja kelawan pasuki tak sepul nganggo hijib nasor muga-muga belis orang didi setan orang doyan mangkat nggih ngestakan dawu fuh fuh nyong tak nambahi sikoh bangsir kapret raine tuli mangkat nggih assalamualaikum waalaikumsalam aduh kan meret petung ulang ngantem bang set on alhamdulillah eh alhamdulillah bim yang tugasnya ringan eh orang melu lu kasih saritin sih selendang nun gimana tuh kayak yang berat gitu hari sana panggilan berat napa tai baik baik kon wis sehidup semati janji karo si Lupit kon santri loro tak umpamakaken kaya dene badang karo budung istilahnya kaya nektem ya ibarate kon ke sinden loro sing ora kena pisah karena kembar sial sial kon mana mangkat dibantu kakangmu selendeng si Saridin mengkopan berjuang nyekel Bupati Batalong kamangkap Adipati Batalong wis sekti mandraguna susul bantunen si Lupit
wis mana mangkat. Aduh ya Allah, aduh ya Allah. Napa kowe? Ya Allah, ada serangan emah mendadak. Aduh ya Allah. Lah mriki ora apa-apa kok. Keprimen. Mriki ora apa-apa kok. Apa? Mriki ora apa-apa. Sekarang ini wong penyakit nang tekanin dadak kok dobol kok. Aduh ya Allah. Ya Allah, aduh mai, aduh mah, aduh ya Allah, ya Allah. Kayak teman perih, teman amual, maris perih kembung, aduh ya Allah, itulah gejala mah, aduh ya Allah, aduh ya Allah, pindah maring kikir mai, aduh. Anak mama ya pindah. Kayak encok pindah. Aduh ya Allah, tuh encok kunyok ya, aduh. Kita pantang ibu bisa kita tangi. Ada ngacak. Lagi, kayak aku tiba kayak telat maning tiba kayak telat maning kayak laki tuan detik tiba kayak yang ngandel bro. Ya Allah. Ana wong mriyang diguyu ayo ya aduh ya Allah ya Allah kada kaya pindah maning ge aduh nah pindah maning di maning kowe aduh mai pindah maning bruto aduh ya Allah ya kita maning ya Allah tangi maning lena cak tangi ora bisa terus apa lagi ora lati pa maning ora ya aduh kaya lepas ora ya ye ora apa-apa rendeng wong arane kon lagi mriyang ya ora apa-apa. Iya. Nggih oke, okay. Terima kasih ya Allah. Nyong ya biasanya ngar waras karo tau nolak kok. Ya Allah ya. Kepeneng pengen istirahat. Tapi wingi koneng comal kowe anak. Wonge waras tapi ngakune mriyang. Bareng rong dinane wong kowe mau ketabrak sepur. Pengen rasa ndak sepecah. Kutengnya modol-modol. Kon seneng ya ngerinya udah di Padang ya. Pan Maris apa? Paling-paling Maris umah kayak Pak Gubon. Tepuk. Pungganang. Nyong ya lo kaji-aji. Wong pan ngelawan Adipati Patalon musuh sing hebat. Ngin. Orang ngintek kepret sampai. Kiai kok kepret. Maring kiai kok. Ya wis. Kontak ngin Aji Lembu Sekilan. Wis. Apa? Lembu Sekilan. Takon teng. Khasiatnya apa? Khasiatnya apa kowe? Lembu Sekilan bintak nggo si kiai jaman ngadepi landa kon ning perang kemerdekaan. Berarti sampean tentara meteran ya? Meteran, meteran. Terus pripun iki? Landa nembak karo si kiai. Barang landa nembak, prengasane landa sing nembak kena padahal kurang sekilan. Stop ya. Stop. Kowe pelurune ora kena. Kurang sekilan pelurune tiba. Top nemen ya. Barang jaman pemberontakan si kiai dibacuk karo G30 SPKI. Prengasane sing bacuk kena padahal kurang sekilan. Stop nemen ya. Terus ngantikan si kiai tahu pan ketiban kelapa. Barang si kiai ngatrapaken Aji Lembu Sekilan, kelapane kurang sekilan tiba yang lemah. Sirae wutuh, sirae wutuh. Idih enton lemen ya. Weteng kowe. Saiki pantak kowe kena karo kon. Sungkan temen. Dengan ilmu hebat temen ka sungkan pimen. Apa? Kon dengan ilmu pentolan temen ka sungkan pimen maksudnya kok. Okay. Aji Lembu Sekilan ya. Ditembak orang kena atau ini kena tapi orang kena kurang sekilan tiba nah so, dipacok ya. Nganggo gobang iya katanya sing pacok kena padahal kurang sekilan nah ketiban kelapa katanya kena padahal kurang sekilan harus tiba nah hebat toh hebat primen nah ngerinyong kumpul karo bojo primen si primen katanya wis kena padahal kurang sekilan oh ya bojo ini bisa ngamuk kok oh. Turun mancing wis metu kaya kowe ya. Iya ya. Kayang niat apa ora Mas ya. Kecret tok ketu. Iya karoan kecret to. Nek kaya kiye turun mancing wis cerut lah. Aduh. Ya ta iya teng. Cerdas kon Mas Lur. Obat. Diganti bae wis. Ganti nganggo apa? Duit ya, men. Ya sing real nyata bae. Aku njaluk koewang. Uang meneh. Iyan meneh. Iyan. Eh cacilek. Aku ora duwe duit. Mau kas dingin Pak Bupati ka meneh. Lah meneh remu meneh. Ya itu remu. Bocah. Ya wis ketak ngen duit.
50. Iya wis, marani. Endole pire sih 50. Diloro telu. Cuma 1000 karena sedih koroi men ge paling nemaning. Iya ge 50. Nah. Gimana 5000 balik kena ya orang bisa pemberian pertama ya jangan no ya karena pada pengen 5 nih oh kelakuannya ya kue ya Allah temen-temen kamu assalamualaikum mengaturkan terima kasih atas uangnya 50.000 depiran sih Seket lima. Nyun pamit. Hati-hati. Inggi. Selendang. Nun. Kan ditambahi ke? Apa? Kan ditambahi. Seket ditambahi. Lah kan wong loro. Eh nyong karo lupa ya. Iya. Oh iya wong siji 50 berarti ngger wong loro berarti 200. 100. 200. Udah mundur. Kowe kon aja kelalen. Mboten kok. Napa kok. Kowe kon mengko anger balik mene maning. Nggih. Kowe engko si Kyai kan pecine wis rusak. Kowe tukokna peci sing anti air loro. Ngangge duit niki napa? Iya. Ngimpun. Jelas ten takone. Terus di Samsune rong bungkus. Angge duit niki? Iya. Peci 2500. 2500. Loro berarti 25. Ora kowe sih. Siji pira? Peci napa sih capek? Pokoke sing anti air. Pitung ewu wis. Tak jatape pitung ewu cakaken. Iya wis. Pitung ewu loro berarti 17. Eh, 14. 14 ewu. Di Samsune loro, di Samsu siji 10 ewu. 20 ewu ditambah 14 ewu berarti 20 papat. Telung puluh papat 50 dicukur telung puluh papat berarti kari 50 telu puluh papat asyik saya naturah nyon pamit kenapa dawet wis lumayan sedang nyon kue si Kiai kan baju kokone wis rusak ngotok kok kena loro sing ukuran nomor 16 karo sarungnya Samarinda sajadah sing anak kompase enda aja bingung masalah kiblat ya terus engko lengawangi terus engko tasbih ya ora katil sisan ge enda aja anak Kiai tak kepret ning kene iki ya sinyo kok kontombok maksudnya apa ge tak balik nemane wis 5000 Kiai berkiwit berat apalagi jedem bidara laut ngising belom sampean tak ini digorek-gorek maning ngonong karena mengkrengnya dikumbah gue gawe nyambel maning Kiai medit kayak gue manjing neraka jahanam sampean jari Kiai Barnabe suka muni wong mendem tapi loman tiba Kiai medit kayak Rika asuk kurang ajar mangkat-mangkat aja jengkel bae lah. Ya orang ini jengkel yang menengah kayaknya pun tombok. Yang ini 50.000. Nggak untuk berang-berang kayak kayaknya nggak kerepan orang sadar. Yang bisa nyolong kok. Demi takdim dengan Kiai. Kare orang wis mana? Wis mangkat wis los. Duit 50.000 be kare. Eh mundur gane. Be men. Jadi mundur mlakune. Eman-eman sih gue. Cetak cukut. Lah kakaitan apa, Pak? Hajar sih sendiri. Walat kon masuk. Walat apane wong kelunyu ka. Pangapurane ya Kiai. Aja celok maning. Cecek si santri. Kayak bocah kaya anger karo wong tua wani tapi anger si slendeng langka kaya sepi ya ngaton-ngaton iki persis kaya Harno. Persis blak. Anger ana dikoyak-koyak anger laka kaya mesti digoleti. Mesti wis. Toli alasane mesti yen ora bojone ya anake muni mriyang kowe. Ning ora lek keliling luru duit. Iya. Emo. Luru duit wis setor. Wis setor. Ya wis muga-muga hasil maksud Allahumma.